tanganku munggah tatin, tanganku medun solikin. Cek cek. Ah wis. Lagi ki son apik dicek. Padha ki son mati disewake. Ya siji, loro, telu, ya. Wingi dolan ning ndi, Mas? Ning Gembira Loka. Pun, Pak. Salah. Kondur gong urung-urung. Kek wingi dolan ning ndi, Mas? Kowe nadane ning Gembira Loka, ora ning Gembira Loka. Atene wis rampung. Neng Gembira Loka. Yo. Neng Gembira Loka. Neng Gembira Loka. Neng Gembira Loka. Stop it. Neng Gembira. Sik. Sing wedok sik. Ki, Neng Gembira Loka. Ayo. Neng Gembira Loka. Nah. Rasane. Yo siji lho, yo tin yo. Sing pundi? Ayo sing wingi dolan endi? Hah? Yo. Wingi. Aja guyu yo. Wingi dolan nang ndi, Mas? Neng Gembira Loka. Ya. Dina Minggu torene. Gajahe ana. Ontane ana. Manuk, manuk. Munyuk. Manuk napa munyuk, Pak? Munyuk. Munyuk, munyuk. Ana. Sasat kewan. Apa-apa ana. Pengen perawan. Praon. Kula pengen perawan, Pak. Apa do? Praon. Antir. Pengen praon. Ana. Gandulane. Ana. Pengen. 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 Nadane nadane pengen. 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 Peng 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 peng. Peng peng. Pengen. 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 Kok aku sorono tak ajar lho kowe. Pengen. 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 Medun sithik. Medun sithik. Pengen. Nah. Nah. Pengen. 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 Pokoke nek ora pas gah aku. Sok ora melu aku sesuk bengi. Pengen. Yo kok pengen. Pengen. Jajan. Jajan. Cekake. Kat apa? Cekake. Cekake kathok cilik. Ka cilik. Sik. Aku isin ngen tenan. Ayo tim. Go sikit to. Iki ki nang Jawa Tengah ning Wonogiri. Kowe iki melu aku pirang-pirang tahun kok ngono ora apal. Pengen. Pengen. Jajan. Jajan. Cekake. Cekake. Kathok. Kathok. Ra kuciwa. Ra kuciwa. Yo tin. Cah cilik. Cah cilik eta tin. Yo tin, kowe cilik tin. Ayo. Mang ora sik. Nanggunge dirangkul. Oh, Tatin. Tatin semono kok cilik ora. Gedhe ding. Ayo. Ora sithik. Ya wis. Tak cilik. Mah, Pak. Aku gelem e. Tak cilik. Jadi, ayo mudah-mudi. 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 Aku dadi melbur. Ra apa-apa. Mudah-mudi. Lanjing telas bocah. Pisan. Di. Na. Ming. Ku. Ayo neng. Ayo, Pin. Kowe kok neng Gembira Loka. Aduh. Iki sing marai. Iki sing marai aku kepoyoh malah iki. Dan aku yang duwe wong kaya ngono to ya. Nang gleleng ora jamak. Oh, alah Gusti, paringono ngapura aduh. Aduh, melu pirang-pirang tahun kok nembang wingi dolane ndi kok ra iso, Jan. Coba rasa rotatin dhewe. Saka ngarep tekan mburi ayo, Kae. Kae ismek meneh. Wah, gruk kleru, aku isin tenan aku.
Aku irisan lo piyai ngawu mboto mbak turutno kene. Mesti dong rasani nek tabuane kompak. Ning wong goblok-goblok. Ayo. Wingi dolane. Wingi dolane ndi, Bu? Eh, tak ngomong itu. Nek cakepan, wingi dolane ndi, Bu? Ngono. Wingi dolane ndi, Bu? Heeh. Kambira loka dina minggu tenek gajahe ana. Ontane ana. Munyuk-munyuk ana. Sasat kewan apa-apa ana pengin prawan ana terus pengin jajan cekake katok cilik wis bubar gawe gobloke nyethek ora.